Nalika lagi ana ing paseban bareng karo Narotama lan peperang senopatine, ujug-ujug ing jaba ana swara sing gegirisi. Akeh prajurit Erlangga sing bengok-bengok keweden dibarengi karo bengokane wong-wong wadon sing lamat-lamat katon ganas, kaya-kaya pengen mangan wong. Lan ora let suwe, ujug-ujug ana wong wadon mlumpat ning paseban lan langsung arep mbacok Erlangga. Mati gue Erlangga. Erlangga kasil endo nanging awit kewalahan merga wong wadon lan anak buahe kuwi lincah lan rasa. Dheweke uga ora ngerti saka ngendi asal-usule wong wadon sing kekuatane ngluwi para priya kuwi. Delok kahanan sing sangsaya kedesek, Erlangga mutusake kanggo lunga mlayu nyelametake awak, metu saka kraton, dikawal dening prajurit pilihan lan peperang senopati. Kraton Watanmas sing lagi wae dibangun kuwi dirusak lan diobong tek dening ratu wanita sing digdaya kuwi. Sapa sejatine ratu wanita sing digdaya kuwi? Salah siji si prasasti Pucangan ing larik 26 nerangake yen Prabu Erlangga kuwi duwe musuh raksesi sing kuat lan jahat. Prasasti iki digawe dening Erlangga, dadi isine mesti wae saka perspektive Erlangga. Raksesi kuwi buta wedok. Ora dijelasake sapa raksesi kuwi, ning ana peperang hipotesa saka ahli sejarah sing nyambungake isi prasasti iki karo Serat Calon Arang. Isi prasasti iki duwe gandeng renteng karo anane aliran Bhairawa Tantra utawa Tantrayana aliran Pangiwa sing ana ing jaman kuwi, kayata sing katulis ing Serat Calon Arang. Senajan ing prasasti Pucangan ora nyebut jeneng Calon Arang kanthi gamblang, nanging saka rong sumber iki iso dimangerteni yen aliran Bhairawa Tantra wis ngrembaka ing jaman kuwi. Pinemu liyane nerangake yen wong-wong wadon kuat kuwi minangka wong-wong keturunan suku Kalang saka Brangkidul. Dene ana uga sing nerangake yen wong wadon sing digambarake duwe kekuatan raksesi kuwi minangka ratu saka kraton Lodhoyong sing ana ing Tulungagung. Ing ngendi Ratu Lodhoyong kuwi uga minangka ratu penganut Bhairawa Tantra aliran Pangiwa sing muja Dewi Durga. Ratu Lodhoyong ngrasa keganggu tumindake Erlangga sing pengen naklukake kerajaan-kerajaan ing tanah Jawa. Mula dheweke milih nyerang dhisik. Lan iki minangka pinemu sing paling masuk akal. Para penganut aliran iki ancen kondang sektine. Yen ngrujuk ing Serat Calon Arang, wong-wong saka aliran iki bakal tega gawe lara ning manungsa liyan, umpamane ngrasa keganggu. Mateni wong kanthi langsung utawa kanthi nyantet kuwi babagan sing biasa. Para penganut Bhairawa Tantra kiwa iki akeh sing dadi pandhita wanita ing candi-candi Dewi Durga lan bakal nglindungi sapa sing gelem melu alirane. Mula murite uga ora sithik cacahe. Ing prasasti Terep critakake yen sakwise kraton Watanmas diobong, Erlangga banjur mlayu ngalor nganti tekan tlatah Pataan Lamongan. Ing Pataan dheweke dislametake panguwasa tlatah kono kang uga sawijining pandhita kang aran Rake Pangkajaya Dyah Tumambong. Dyah Tumambong iki uga penganut Bhairawa Tantra, agama campuran antarane Hindu Siwa lan Buddha Mahayana, sing nyembah Dewi Durga, padha karo agamane Ratu Lodhoyong sing nyerang kraton Watanmas. Dene Erlangga minangka pemuja Dewa Wisnu. Senajan beda sesembahan karo Erlangga, ning Dyah Tumambong nganggep apa sing dilakoni Ratu Lodhoyong kuwi salah. Merga tumindake kuwi malah ndadekake wong liya dadi ora srek marang aliran Bhairawa Tantra. Mula banjur Dyah Tumambong saguh ngewangi Prabu Erlangga kanthi sawijining syarat. Syarate yaiku yen mengko kasil nyerang Lodhoyong lan Urawari. Panggonan pertapane sing ana ing desa Pataan
njaluk ditetepake dadi tlatah Sima utawa tlatah sing bebas pajek. Menawi kepareng kula nyuwun tlatah menika dados tlatah Sima sinuwun. Iki ngandung teges yen Erlangga uga kudu menehi pangestu anane aliran iki ing kerajaane mengko. Dyah Tumambong banjur nganakake sesembahan marang Dewi Durga. Ritual sing dilakoni yaiku kang aran Panca Makara Puja utawa Malima. Malima yaiku Madya, Mamsa, Matsya, Mudra lan Maituna. Madya kuwi mabuk nganti ora sadar, Mamsa kuwi mangan daging lan ngombe getih, Matsya kuwi mangan iwak-iwakan kali utawa laut, Mudra kuwi nari utawa joget nganti lemes, lan Maituna kuwi nglakoni seks bebas. Upacara iki diwiwiti kanthi lungguh muter ngupengi tumpeng sing ing kono ana iwak, daging lan tuwak. Supaya kabeh nepsu sedulur papat iso anteng, mula kudu dipakani lan diombeni dhisik. Sakwise dipakani lan diombeni, mula jasad bakalan suwung. Wis wanoh lan sakwise suwung banjur nembe iso diwiwiti ritual ngraga sukma. Ngraga sukma iku jasate ana ning kono ning sukmane lunga. Ing level sing luwih dhuwur, laku Mamsa sing maune mung mangan daging kewan diganti dadi daging menungso. Dadi ritual iki mbiyen ana tumbale. Buktine yaiku ana ing candi-candi lan reca aliran Bhairawa Tantra sing biasane digambarake ngidak akeh tengkorak ing ngisore. Sawise oleh dukungan moral, materi lan spiritual saka Dyah Tumambong, Erlangga banjur nglakoni persiapan kanggo menyang Tulungagung. Senajan kraton Watan Mas wis diobong, nanging prajurite Erlangga isih akeh. Lan banjur nglumpuk maneh dadi siji mangerteni rajane isih sugeng. Ora nganggo suwe, ing pungkasan taun 1032 Masehi, Erlangga wis iso jejeg maneh. Para prajurit saka kabeh kerajaan cilik sing wis gelem gabung karo Erlangga ngumpul kabeh dadi siji ning Lamongan lan banjur budal menyang Tulungagung. Kekuatan sing digawa Erlangga nalika kuwi luwih gedhe dibandingno karo prajurit sing digawa menyang Wengker. Sebab saka Tulungagung rencanane pasukan Erlangga bakal langsung menyang Blora kanggo nyerang Sri Aji Wurawari ing kerajaan Ngloram. Sawise tekan Tulungagung, Dyah Tumambong banjur matur karo Prabu Erlangga. Jenengan teng mriki sekedhap, kula tak mlebet rumiyin. Dyah Tumambong mlebu. Erlangga lan bala tentarane ngenteni Dyah Tumambong ing jabane kraton. Mbuh apa sing diomongno Dyah Tumambong marang Ratu Lodayong? Ora let suwe, Ratu Sekti sing wis kasil ngobong kratone Erlangga kuwi metu bareng Dyah Tumambong. Erlangga awit waspada, nanging ora dinyono, wanita kuwi langsung marani Erlangga kanggo menehi hormat. Ratu Lodayong njaluk ngapura marang Erlangga ing ngatasé kelakuane sing wis wani ngobong kraton Watan Mas. Nyuwun pangapunten saking sedaya lepat kula sinuwun. Kang dilintune kula sagung ngewangi panjenengan kangge nyerang Wurawari. Ratu Lodayong ujar yen dheweke saguh kanggo ngewangi Erlangga nyerang Wurawari lan bakal nyengkuyung pasukane Erlangga kanthi ngerahno kabeh pasukane melu budal menyang Blora. Awitane Erlangga rada wangu-wangu lan sulaya, nanging sakwise diyakinake dening Dyah Tumambong, dheweke banjur percaya. Ndelok perjuangane Dyah Tumambong ket saka Lamongan nganti seprene, ora mungkin yen Dyah Tumambong nglimpe dheweke. Ing Tulungagung, pasukan Erlangga sing wis disokong dening pasukan Lodayong nyusun rencana anyar. Tibake
Lodayong uga ora cocok karo Sri Aji Wurawari. Miturut petungane Ratu Lodayong, Sri Aji Wurawari kuwi kaya nate duwe rencana kanggo nyerang Lodayong sing nganut Bhairawa Tantra. Ning nganti seprene ora kedadean merga sokongan saka Sriwijaya sing dadi balane Wurawari wis susut sakwise Sriwijaya diserang Chola. Ratu Lodayong uga ngerti pengapesane Sri Aji Wurawari. Dheweke matur marang Prabu Erlangga yen kudu nglakoni ritual dhisik sadurunge budal menyang Kloram. Ratu Lodayong kudu nyawisake tumbal sesembahan marang Betari Durga kanggo iso menang nglawan Wurawari. Yen ora disiapake mesine bakal kalah. Erlangga ngiyani rencanane Ratu Lodayong. Upacara Panca Makara Puja banjur dianakake ing Kraton Lodayong. Sawise rencana disusun kanthi mateng lan sawise kabeh ritual lan uga rampe wis diterapake, pasukan gabungan kuwi langsung siap-siap budal menyang Kloram. Dina iki giliran kerajaan Loram. Pasukan siap. Siap. Pasukan Erlangga sing wis disengkuyung dening Ratu Lodayong langsung trabas mlebu Kraton Kloram. Kaya kitiran sing mubeng seser, prajurit-prajurit Erlangga trabas apa wae sing ngalangi lakune. Pungkasane Erlangga kasil adep-adepan karo Sri Aji Wurawari Raja Kloram. Mestine gue wis weruh kenapa aku tekan kene. Ri Wurawari, jelas wae aku weruh enggak. Erlangga, sing ora weruh kuwi justru awakmu. Awakmu ora sadar marang sapa sing bocah kekancan. Ora usah kakean cangkem. Saiki ayo lawan aku, siji lawan siji. Kakeane. Ning tibake Wurawari anjen dudu musuh sing gemen-gemen. Dheweke saguh nandingi jurus-juruse Erlangga. Nanging suwe-suwe Wurawari awit kuwalahan. Ora kaya biasane, obahe nalika kuwi kurang lincah lan awake krasa cepet lungkrah. Mangerteni mungsuhe saya loyo, Erlangga ora mbuak kesempatan kuwi. Jurus andalane kasil ngenoni dadane Wurawari. Sakno iki Wurawari. Dina kuwi Erlangga kasil numpes kabeh pasukan Kloram sak rajane. Para prajurit Kloram sing isih urip dirangket didadekno tawanan perang lan kabeh donya sing iso diangkut dilebokno menyang gerobak kanthi status donya rampasan perang. Kisah panyerangan Erlangga marang Wurawari iki lan uga penyerangan Uratan lan Wengker iki kecathet ing Prasasti Pucangan. Sing prasastine saiki disimpen ing India. Sawise oleh kamenangan saka mungsuh-mungsuhe, Erlangga banjur ora lali karo panjaluke Dyah Tumambong, yaiku menehi status sima utawa tanah bebas pajek ing Pertapan Lamongan. Saliyane menehi status sima, Dyah Tumambong uga diparingi gelar Rake Halu, saengga jenenge saiki dadi Rake Halu Dyah Tumambong. Gelar paling dhuwur ing kerajaane Erlangga, ing ngendi Dyah Tumambong wis dianggep wong kepercayaane dhewe, kaya dene Patih Narotama.
Ing sawijining wengi, Rake Haludiah tumambung takon marang Erlangga. Kraton Watan Mas sampun risa. Sinuwun. Punapa sinuwun wonten niat kangge balik mriko malih? Ora paman, papan sing wis tau dikalahake mungsuh ora wangun kanggo dimangguni maneh. Banjur salajengipun jenengan badhe jumeneng wonten pundi? Aku wis nggih rencana kanggo mbangun kraton anyar ing sawetane pertapan iki. Sisan aku arep ndandani pelabuhan lan bangun bendungan kanggo ngatasi banyu sing sok-sok kadang amber ing wayah rendeng. Ben warga kene ora sering kebanjiran maneh. Adhedhasar prasasti Kamalagian, Erlangga ora gelem balik ning Watan Mas, nanging banjur milih mbangun kutha praja anyar ing tlatah sing saiki mlebu wilayah Sidoarjo. Iki minangka budaya wong-wong jaman biyen, ing ngendi umpamane kraton kenek pralaya, mbuh kuwi merga bencana alam, gunung meledos utawa kalah perang, biasane kratone banjur ora tinggoni maneh. Kutha praja anyar kuwi diwenehi jeneng Kahuripan, sing asale saka tembung hurip utawa urip. Ing ngendi Erlangga duwe pangarep yen kerajaan iki mengko iso dadi sumber panguripane wong akeh lan wis ora perang-perangan maneh. Senajan pengarep kuwi apik, nanging kasunyatane kahanan ing kahuripan ora langsung tentrem. Kitenono Erlangga, aku ora lila marang apa sing mbok tindakake marang ramaku. Prabu Wijaya Warma, putrane Raja Panuda saka Wengker, isih nyimpen dendam marang dheweke. Kerajaan Wengker tibake ora iso disepelekake dening Erlangga. Anak turune Panuda tibake wis iso ngadeg jejeg maneh kanggo nyerang kerajaan Erlangga sing saiki wis pindah ing kahuripan. Ing taun 1035, Erlangga ngadepi perang maneh nglawan Wijayawarman, Raja Wengker sing berontak marang kekuasaane ing kahuripan. Padha karo bapake, Raja Wengker iki lunyu kaya welut. Senajan pasukane wis kasil dikalahake dening Erlangga, nanging Wijayawarman ora iso dicekel. Ora kentekan akal, Erlangga nganggo strategi propaganda utawa proxy war kanggo ngalahake Wijayawarma. Lan pungkasane Wijayawarma kasil dikalahake. Ora mergo dicekel pasukan Erlangga, ning mergo dipateni dhewe dening rakyate kaya dene Muammar Gaddafi, presiden Libya. Matine Raja Wijayawarma iki katulis ing prasasti Kamalagian. Muga-muga iki perang kang kaping pungkasan. Sakwise nglewati akeh perang lan kahanan sing bebayani, Erlangga pungkasane awet iso fokus kanggo mbangun kerajaane. Ing taun 1036, Watan Mas tipak tlatah kutha praja iki banjur didadekno asrama kanggo sinau kawruh agama kaya dene pondok pesantren ing jaman saiki. Dijenakno Sriwijaya Asrama. Saliyane pembangunan fisik, Erlangga uga duwe kawigaten marang seni sastra. Sadurunge Sriwijaya Asrama diresmekake, ing taun 1035 dheweke uga kasil ngutus Empu Kanwa kanggo nulis kitab Arjuna Wiwaha sing diadaptasi saka epik Mahabharata. Kitab iki nyritakake perjuangane Arjuna ngalahake Niwata Kawaca, ing ngendi iki minangka sanepan kanggo nyritakake kisah Erlangga ngalahake Urawari. Ing taun 1037, pungkasane bendungan Waringin Sapta kasil dibangun kanggo ngatasi banjir ing mangsa rendeng. Lan uga kasil ndandani pelabuhan Ujung Galuh sing dununge ana ing muara Kali Brantas, cedhake Surabaya saiki. Erlangga uga mbangun dalan-dalan kanggo nyambungake akses ekonomi saka kutha praja menyang pelosok lan pesisir lor Jawa. Ing kahuripan, Erlangga pungkasane uga iso mbangun urip bebrayan lan duweni keturunan. Saka garwa kaping pisanan, dheweke duwe putri wadon asma Sanggramawijaya Tunggadewi kang luwih kawentar aran Dewi Kilisuci. Lan saka garwa kaping pindho, dheweke duwe putra lanang loro aran Sri Samawawijaya lan Mapanji Grasaan. Ing taun 1041, Erlangga kasil ngresmekake pertapan Gunung Pucangan. Setahun sakwise, yaiku ing taun 1042, miturut prasasti Pamotan, Erlangga banjur mindah kerajaane saka kahuripan menyang Daha. Daha kuwi saiki Kediri. Ing Daha dheweke duwe niat kanggo lengser ke Prabon lan milih urip dadi pandhita.
Nanging niat iki isih durung iso kelaksanan merga anak mbarepe yaiku Dewi Kili Suci wis milih dalan uripe dhewe kanggo manggon ing Pucangan kanggo dadi biksuni lan pindah agama nganut agama Buddha. Dheweke moh dadi ratu. Dene anak lanange kekarone padha-padha duwe minat kanggo nerusake tahtane ramane. Lan mesti wae iki iso dadi masalah anyar ing tembe mburi yen ora ndang diatasi. Mula bengi kuwi Erlangga tapa meneh kanggo nemoni gurune sing asma Empu Barada.